Ayo kondangan, guys. Ayo. Ayo. Ayo kondangan sama mama. Ayo, amin amin sama mama. Ayo. Anang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo, guys. Sing ayam geprek iki sambele. Ayo. Rego cagak. Kak, aku sing ngene wae. Omah-omah. Ndok mbak bojo tak nang kowe lho, bojone iki omah-omah, guys. Tiga spesialis deh. Kabeh ya, kabehane anakku merantau di sana juga. Irfan yang dimarahin. Asmetone Irfan iki kemis pon. Irfan kemis pon, aku Rebo pon, bapake kemis lagi. Dadi Irfan kemis pon pone aku. Kemis e bapake kabeh. Irfan ama sing bencel sosok iki. Ayo. Ibu imam iki. Kewarasan. Amin. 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 Wis bar, guys. Amin, guys. Amin. Kabul kajate, guys. Seger kewarasan, guys. Iso imame nggo siji kita iki. Amin. Amin. Diparingi seger Seger waras. Kayak sing glimbung kurang apa ya, guys? Kurang dana, guys. Kurang dana, guys. Sajane urung pepek kae. Mangga tak godhog kulit dah. Yo. Jajan nang ngompreng. Tak godhog pura papat. Lah awakku besok sore yo sing lari. Iki kok sore. Paling Aku tak sulas. jagung ing jagane nggo ame-ame. Yo nganggur ora digodhog padha wae. Ijek kacik kulitan. Ayo jagung. Yo. Sandangan jagung kabeh. Jagung murah, guys. 12.000 lah sedina sak gongkong. Pasar lah ya burirene pasar kan mau tangan kepiro ya padha sing Mbak Nurul kuwi lho ngono ora legi ngono lho pasar. Iya aku dindari dekane paling ora regi ya ngono, Mbak. Wis ketuaan nunggal legi ya persak. Tuwas tak godhog yo. Enak sing nemen nggih legi. Ora kaya nek lagi anyar mek. Karek. Ngene wae nang mek. Ini awet ora ya? Awet. Mbok kulitan awet lek Ririn. Mbak kula cek kulitan aja. Nah yo wis. Ayo mulai. Oh, ditakoni burirene soal komisi itu. Apa? Komisine dhewe. Piye carane komisi? Mbak aku dhewe ora ro, Mbak. Iki amuane, Nduk. Menghibur deh, hiburan deh.
Lah ya kan nek jare sing delok akeh ya komisi. Amin. Ngentak amin Ibu. Doam. Obat deh. Tak urung bar trae. Oh sana deh. Wes nek ngono ya. Engko lanjut.